Yeah, come on, come on. I ain't going back, Split 5 and McDonald's. I ain't going back, When there was no rush, just rustle. I ain't going back, When my pride so much left to follow. I ain't going back, But I stay tapped into that hustle. I ain't going back. Perkenalkan, nama saya Ahmad Hidayat Agung Prasetyo, 11 TKJB. Ingin membacakan kesulitan sekolahku. Panggonku golek ilmu. Sekolahku diulang dening bapak ibu guru. Sekolahku sinau maca buku. Di panggonan iki aku diajari supaya karo wong tuwaku kudu bekti. Di panggonan iki aku diajari marang kanca aja serai. Diparingi PR kanggo gladen kanggo sangu urip ing tenging kepriyayan. Aku percaya najan abot kudu dilakoni. Kabeh mau kanggo kepentingan pribadi. Karepen ngesuk dadi wong kang aji. Mikuna tumrap bangsa lan negeri. Sekian puisi dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.